kali ini dowo banget nanti penetas RSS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 S
enak sesek sesekan selalu. Aneh loh merangkai kata-kata ini. Betul gampang menanya orang. Bawa umah model goyang menukui neng sing manggon jerone niku. Wong-wong sing ahli ibadah keluargane guyub rukun tentrem, itulah yang dinamakan rumah tangga. Walaupun rumah itu sama sekali tidak ada tangganya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengen uripe tentrem napa mboten? Pengen barokah napa mboten? Syukuri yang kita miliki, nikmati yang ada. Maka hidup ini akan benar-benar menjadi anugerah buat kita. Moh. Ngapunten, kita enggak usah sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, apalagi iri dengan nikmat yang didapat orang lain. Loro uripe. Lah wong mengiri ngoten niku. Tonggo tuku lemari iri, tonggo tuku kulkas atine panas, tonggo tuku tanah atine susah. Tonggo tuku mangkok eng gondok, tonggo tuku piring kurang muring, tonggo tuku gelas atine was-was. Tonggo ne tuku gelang melang-melang, tonggo ne tuku kalung bingung, tonggo ne tuku teret mencret. Banyak orang yang hidupnya tidak bahagia bukan karena dia tidak diberi nikmat sama Allah, tapi karena dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain sampai-sampai nikmatnya sendiri enggak dia pikirkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Saya ulang, banyak orang yang hidupnya tidak bahagia bukan karena dia tidak diberi nikmat sama Allah, tapi karena dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain sampai-sampai nikmatnya sendiri enggak dia pikirkan. Dia selalu merasa seakan-akan rumput di halaman tetangga nampak lebih hijau daripada rumput di halamannya sendiri. Padahal belum tentu nyawang bojone wong kok katon bagus, nyawang bojone dhewe ketok wedhus. Lha kuwi sing kadang atimu sumpek ya ngono kuwi. Makanya ibu malam ini, ibu mbak boleh memandang wajah aku. Karena memang aku diundang ke sini bukan hanya untuk didengerin, tapi juga boleh dipandangin kok. Ibu boleh memandang wajah aku, tapi tolong jangan sampai punya perasaan aneh-aneh. Aku khawatir aja sih, takutnya ada yang punya perasaan suami aku kok tidak seganteng dia itu. Gak oleh, soalnya mohon maaf, wajah ibu juga tidak secantik istri aku. Ya gak level. Mulanya sama ngerau sambatin sih ngorau-ngorau. Ngorau nengono sambatin, dah nioyo aku jadi bujuni Anwar Zahir. Tiwas wong aku mau nolak. Kok GR? Mila? Mila saking menikah bapak ibu, masalah dunia disyukuri. Mangke lek disyukuri lek ditambahi kenikmatane dening Gusti Allah. Niku wis ana ukurane piyambak-piyambak. Dan rezeki tidak akan ketuker. Mboten bakal keliru. Rezeki kula mboten bakal keliru ten sampean, rezeki sampean mboten bakal keliru ten kula. Sampun wonten ukurane piyambak-piyambak masalah bondo-bondo. Sami kalih ukurane kopiah niku lho, Pak. Yang niku wonten sing kopiah ukurane nomor 7, wonten sing kopiah ukurane nomor 12. Nah, sing ukurane nomor 7 pasé nggih digone nomor 7 niku. Sing ukuran nomor 12 pasé nggih digone nomor 12. Niku wis diatur Gusti Allah. Ngono lho. Wong kok piye ukuran nomor 7 nganggo nomor 12. Dinggo nolah ya mencolok. Kuwi nganggone kudu dijejeli sempak kuwi. Wong ukuran kok piye mestine nomor 12 digone sing nomor 5. Ya men nyengangi non dino kaya nyundi terasi ngoten lho ya ora beda ukurane BH barang niku. Wonten wong wadon niku BH-ne ukuran nomor 36, wonten sing nomor 44. Ukurane 36 pasé digone 36 kuwi. Ukuran nomor 44 pasé digone 44 kuwi. Ngono lho. Wong BH ukuran nomor 34 nganggo nomor 45. Yuk kewer-kewer. Apa mana mesti ini ukurannya nomor 44 di gue nomor 32. Ini ketutupan pentilen tau.
suke melarat ini gua asli nih kodok cek kotak emang ke melampai ngerti tak komando kalau orang tak komando melaku tak sadiri nanti kalau komando bareng-bareng sholawatan lunggu disi orang usah kentir-kentir burung wayahe kok wes ana tim pengemisan siap-siap enggak saiki ngaji dhisik ora usah diricuhi nganggo terdus iki engko lek wayahe lah ya mlaku-mlaku dhewe ora usah digugupi aku ora usah digugupi aku tak ngaji sik penting ngajine iki lho sik maksude nek sampean moro-moro mlaku entukmu wis selir sewuan tapi ini tak giring sih, si ngarep nyemplungi sewu sungkan paling betul kok malah orang atau sewu Allahumma sholli ala Muhammad mau nganti lali aku harap nerangke apa mau kok BH aduh men atas lah, kape yang harum, kita atas. Pon, ini pun wonten ukurannya piambak-piambak, nggih. Pon, disyukuri pun wonten ukurannya piambak-piambak. Nah, ini terusannya dawuh mau. Walakin la yuhibbuna illa man yuhibbuhu. Tetapi Gusti Allah orang maringi agama kejaba nanggone wong-wong sing disenengi kalih Gusti Allah. Dadi nek masalah bondo donya sedaya diparingi. Sugih melarat asline padha. Mesti ana sing bantah. Ya ora padha. Wong sugih karo melarat to padha. Ya ora padha. Biasane sing tukang ngono kuwi lambe-lambe kudungan. Lambe-lambe kudungan. Wong kudungan juga. Maksudnya karo melarat to padha ya ora padha maksude padha-padha tanggungane Gusti Allah wong sugih niku ya tanggungane Gusti Allah sing melarat ya tanggungane Gusti Allah bedane wong sugih niku jatahe wis diparingke bagiane wis diwehke wis digawa dhewe mulane apa-apa duwe lha nek wong melarat niku bagiane urung diparingke urung diwehke mulane apa-apa ra duwe wong isih digawake. Sampeyan seneng ndi digawake kalih nggawa dhewe? Nah iki lho bedane wong cerdas karo wong ora pati cerdas. Wong kuwi nek cerdas menjen apa-apa duwe iki megah kanggo nggawa dhewe. Wani mbayari wong. Lha nek wong bodho iki senengane gotang-gotong. Wong kok seneng abot. Jadi ini urusan bodoh dunia sedaya diparingi kali Allah. Ini urusan iman, urusan akhlak, urusan takwa, keikhlasan, istiqomah, babakan agama. Ini itu yang diparingi namun tiang-tiang yang disenengi kali Gusti Allah. Yang boten disenengi Allah, boten diparingi. Mulanya wonten loh tiang niku lahirnya Islam. Mulai cilik Islam, uripe Islam. Bareng mati loh mati kafir. Dicabut keimanane karo Gusti Allah. Mergi napa? Mboten disenengi dening Gusti Allah. Ya ana wong kuwi uripe urip kafir ning bareng mati lho iso mati netepi iman. Mergo disenengi karo Gusti Allah, diparingi keimanan. Contone lho pun kata. Makane kadang ana wong ngomong ngene iki keliru, kaya sampean ngono kuwi penak. Wong tuane Islam, keluarga sampean Islam, lingkungan sampean Islam, ya mesti sampean Islam kari nerusno. Ora keneh iki ngono kuwi. Lah Kan'an ning putrane Nabi. Putrane Nabi Nuh. Bapake lho Nabi, keluarga Nabi, lingkungan Nabi, ning nyatane matine mati kafir. Bahkan istrinya Nabi Nuh sendiri yang bernama Bu Nuh. Istrinya Pak Eko namanya Bu, istrinya Pak Rudi namanya Bu, nah, istrinya Pak Lurah disebut Bu, nah, istrinya Nabi Nuh disebut. Ibu bojone Nabi tuh,
Ini mati ini kafir orang tetap iman. Mereka gak disenengi karo Gusti. Pelajaran kanggo ibu-ibu yang tadi bojone yai aja ngandalke bojoku kan yai. Ayo punya bojone kiai terus mesti jaminan api, jaminan swarga. Ora usah pret. Iki lho wis luwe-luwe kok tambahi pret barang. Kok bojone kiai-kiaine dhewe iki ora jaminan swarga. Anggitmu nih mesti jelok kiai terus mesti swarga, mesti api. Makasih. Yo umume api, ngono lho, umume api. Tapi yo ora mesti. Gue aku ngene iki eleke yo. Sopo ngene akeh ngono. Ono ngono. Kadang mboten nek nembe dadi bojone ustrat ya. Dudu ustrat ustrat. Jengkat-jengkit. Salamane nek tangane disungkem iso nesu-nesu. Gak gelem nyungkem tangan kowe. Ora ngerti kok, aku ngono bojone ustrat. Padahal bojone ustrat tingkat RT. Jadi lingkungan api, keluarga api, orang jaminan masalah keimanan. Dan Nabi Ibrahim ini sing ramut bapak angkatnya jenenge Hazar ini. Wong kafir bukan hanya penyembah berhala, tukang gawe berhala, jadi produsen Tuhan. Tapi Nabi Ibrahim itu sudah jadi Abul Anbiya, bapak e para nabi. Nyapa kok dijuluki Abul Anbiya? Soalnya sedaya nabi rasul setelah Nabi Ibrahim niku berasal dari zuriatnya Nabi Ibrahim sedaya. Wonten sing saking jalur Nabi Ishak, wonten sing saking jalur Nabi Ismail alaihi salam, termasuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi urusan iman Bapak Ibu jamaah sekalian, niku urusane kula sampean karo Gusti Allah. Mangkane ngaji dalu niki ya masalah keimanan. Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajna niku nggih tantangan keimanan, ujian keimanan. Masyarakat nalika semonten rampung diceritani kali perjalanan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi niku ana sing langsung tambah kuat imane, Abu Bakar CS. Ada yang ragu-ragu, ada yang berubah murtad, ana sing nentang. Ngoten niku mangkane kula jenengan ngeten niku kudu tambah kuat imane. Soale iman niku pondasi. Halo. Amanu wa amilus solihat, beriman dan banyak beramal soleh. Yen wonten amanu mesti wonten amilus solihat. Yen boten wonten amanu boten wonten amilus solihat. Yen imane kuat amal solehe kathah, yen imane lemah amal solehe kedhip. Yen boten wonten imane boten wonten amal solehe, akhirnya tumindak dosa nglakoni maksiat. Nyapa wong kok tumindak dosa, nyapa wong kok maksiat, soalnya iman hilang. Karena iman itu ya zidu wa yang kusu, artinya iman itu sifatnya fluktuatif. Understand? Yeah. Itu orang ngerti ya wis nyauto yes, nulu urusannya ben cepet tak boleh ini. Iman itu sifatnya fluktuatif. Understand? Yes. Ya ngono, ben ora ketara bodhomu. Nyapa kula lek understand sampean kok kudu yes, Bu. Kula sering matur understand itu bahasa Inggris dari dua suku kata under dan stand. Under artinya di bawah, stand artinya berdiri. Jadi kalau yang di bawah sudah berdiri, ibu-ibu harus yes. Iman niku kadang tambah, kadang sudo, kadang kuat, kadang lemah, kadang hilang babar pisan. Wong nalika tumindak dosa niku imane pas ilang. Ini orang tahu ngelakoni dosa, wong gawa iman ini orang tahu. Ana copet arep nglakoni perbuatane arep beraksi kok maca niat sik. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul nyopeta sunatan lillahi taala. Ora ono. Maka iman harus diperkuat. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena sekali lagi, apapun yang keluar dari manusia itu sumbernya itu kok iman sing ana ning atine. Kapan iman sing ana ning atine niku apik? Metu dadi ucapan mesti ucapan apik, metu dadi tumindak mesti tumindak apik. Sampun jare awake iki apik kabeh. Tapi yang iman sing teng jero atine niku awon,
metu dari ucapan ya ucapan elek, metu dari perilaku ya perilaku elek. Kalo sering gak ngel contoh, sampe misalnya wahim asing, sing diunaknya apa? Alhamdulillah, soalnya sing non juru hatinya sampeyan ku Allah ngelak begitu asing. Ora usah nganggoti komando, ora usah nganggoti toto, macem-macem itu refleks otomatis alhamdulillah. Ngono. Tapi ki wonten lho tiyang wahyu niku mboten nyebut alhamdulillah ning sing diunekke malah jenenge panganan. Tahu. Tahu. Tahu juga. Bakso. Nah itu mergo isine atine departemen perbajakan. Ono wong mlaku kok kesandung jedhek ngono sing diunekke apa? Innalillah ya Allah astagfirullah mergo atine api. Mula begitu kesandung langsung spontan innalillah astagfirullah ya Allah. Tapi ono wong kesandung niku mboten ngucapke innalillah astagfirullah ya Allah mboten, ning malah kewan-kewan sikil papat sing. Yo ora usah dicontohke kok asu monggo. Malah dijelas-jelas. Jadi, sing medal saking menungso niku nggih gumantung iman sing ana teng jero atine. Ibarat yang keluar dari cucuknya ceret itu ya apa yang ada dalam ceret itu, apa yang menjadi isinya ceret. Demikian pula yang medal dari cucukmu. Ceret niku yang jero kok isine teh disuntek teko cucuke ya metu. Banteri ceret kapan jero kok isine kopi disuntek teko cucuke ya metu. Ceret kan jero isine susu disuntek teko cucuke ya metu. Nek susu semetu langsung loro, Bro. Susu, nek siji ya su ngono to. Ayo, nek siji jenenge su, nek loro baru susu. Nek telu susu, susu. Ora opo, Mang. Ora bingung, kula nate mlebu kantin pasane kan pelayan cewek ya pelayan. Apa nih? Minum apa, Mas? Susu, Mbak. Takon meneh. Pakai es mas, mesti mbak susu pakai es, nggak pakai es ya kuku. Nah ya susu itu mesti pakai es, kalau nggak pakai es namanya kuku. Kalau nasi bebek itu harus pakai B, kalau nggak pakai B namanya nasi. Mana? Ceret. Kapan jero isinya jahe disuntik tekan tujuh yang metu. Ceret. Jero isine dawet disuntek teko cucuke metu. Ceret kapan jero isine uyuh. Disuntek teko cucuke mesti metu. Uyuh walaupun jopo tulisannya ageng teh manis. Tapi wong jero isine uyuh nalika disuntek sing metu ya uyuh. Maka jangan mudah tertipu dengan penampilan luar. Penampilan luare rapi, apik tulisannya teh manis. Ini jerone uyuh disuntek metune ya uyuh. Penampilan luare jubah lan sirah lemah. Karena nyaponi sampah korban ini dawani 870 meter yang diubungu ramai sirai tok diubut-ubut sak ujur apa itu kayak mumi entah asbeh orang kok cilin-cilin teko kayu gawe dewe kelopo direntengi asbeh spektakuler ngunung-ngunung gue anggap itu salim alama ini delok jurunise delok kualitase delok kapasitase jangan mudah tertipu penampilan luar mas sampean yang ngono. Jadi bocah nom, jangan mudah tertipu penampilan luar seorang cewek. Apalagi yang ada di Dumai, di medsos. Taman baru foto, nunggu Facebook, nunggu Instagram. Ketok kinis, kinis, mingis, mingis, kinclong, kinclong. Ya pantes lah, habis pakai kamera beautiful. Pakai kamera 360. Ya kinis, kinis, asli ini ya buruk-buruk ini. Kayu aja iso diedit tok. Ya ora menyek. Ati iki dadi sumber Kanjeng Nabi bade dhewe sira terot gak lak dibelah dadane diresiki atine riyen ra ngoten to. Lha wis ngono ben cepet urusan iki wektune ngapa iki. Masa meneng, orang minum urun gak usah cerewet. Balik ben terbebas dari penyakit. Namine sehat itu terbebas dari penyakit. Sehat domire, sehat batine. Allahumma sholli ala Muhammad. Orang penyakit itu ada penyakit dohir, ada penyakit batin. Gini apa mboten? Penyakit dohir itu penyakit jasad, panu, kadas, kurap, goreng, rangen, bubulen, kutilen, gulu kaku, terus anggap raiso balik.
Nah, penyakit batin itu penyakit rohani, penyakit hati. Sombong, hasud, ujub, sum'ah, riya, terus tunggalnya ngunung-ngunung kuwi. Ini penyakit doi, bangsa ini ngeluh, loro weteng, sampai liver, ambe yang macam-macam. Nah, solusinya gak empat menurut Bio 7. Iki so, gue rasa kata ngilok, kayak gue tiga ibiron rasa kata. Iki suruh sanggup. Iki upaya ikhtiar bantu kesehatan ini sampean. Ikhtiar di obat model ini kan yang enak toh, orang mengandung bahan kimia yang membahayakan organ tubuh sampean. Itu obat-obatan ini kata sih bahan kimia itu bahaya yang merusak organ tubuh. Wong kuwi racun diperangno karo racun sing dadi penyakit sampean. Nah, nek ini herbal-herbal ini kan aman dikonsumsi. Zaman guyu aku tambah seneng, berarti kan tambah terkenal. Ini ki melok aku ya wis mesti tambah terkenal. Menengae wis menengae kok. Tambah orang enggak urusan. Bon. Lah penyakit batin iki sing perlu didandani soal iki sing nentokno tenanan. Mulane iman kula sampean aja kecampuran sing elek-elek. Wong iman iki sambunge karo Allah sing maha suci. Mula iman ya kudu suci, nek ora suci gak konek. Gak iso nyambung. Aja dikotori ben kula sampean dadi wong apik tenanan. Wong niku nek apik tenanan, mbok dielek-elek ora ngira nesu-nesu. Dilok-ilokke ora ngira ngamuk. Mergo atine wis api, ana mbah iki atine mesti api to karo putune. Yang duwe putu nembe belajar terantanan, belajar ngomong nembae diwelek-elek ta karoan. Mbah ya, ayo teh. Mbah ya, mbah elek, kaya ketek. Masa ngene iki putune tuh ditapuk karo tambine. Eh tambah guyu mbah. Putune lucu. Ya nak ya, mbah ya teh. Mbah ya teh ya nak ya. Mbah ya teh. Saya iku mati. Gila kok kaya ketek ini tambah seneng. Yang guyu. Lha wong niku yang atine wis apik, masya senajan dielek-elek kali tanggone, mboten nesu-nesu malah matur suwun. Kok ngerti ya nek aku eles. Tapi hati ini yang sekadar bosok. Ojo kok nganti dielek-elek, difitnah, didolimi. Ono wong ngelirik ilo iso nesu-nesu. Matu yang simpangan karo wong lirik iso nesu-nesu. Nyapo, ngelirik-ngelirik. Mantap kok ya. Culek matamu. Mantap. Nesu-nesu padahal gue asli wong kero. Wong kero yang lirik orang lirik ya panggang lirik. Artinya wes kacau, rusak. Makanya kalau lagi contoh sederhana, uang ini pakai napi kaya segoro, segoro ini segoro, segoro najang dicemplungi batang gak pirang-pirang. Lalu batangnya kayak ini, napi ini segoro, najang dicemplungi batang gak pirang-pirang. Orang itu berubah. Orang ini berubah. CC karo peceren. Nek peceren. Benar kan diguyang minyak wangi sakake-ake. Panggah basin. Tak baleni ben cetha tak baleni. Nek pancen segoro. Segoro. Senajan dicemplungi batang. Macam-macam mau batang tikus, batang limau, batang luwak, batang garangan. Orang ira berubah segoro beda karo sapi ten. Parane ira udah ya. Kepiro minyak wangi pirang-pirang liter ya panggah basin. Sama-sama. Makanya terus aneh gini. Arut. Jam. Nanti sih banjir. Kok enak? Emang burung banjir. Bukan, boleh sayang sama aku. Kamu gak ngerti aku banget sih.
Makanya kula sampean kudu duweni keimanan sing kuat. Wong mukmin niku kudu kaya masalul mukmin kama salim nahl. Orang mukmin itu harus punya karakter seperti lebah. Lebah niku bahasa Inggrisnya the talon. Bukan aku sama aku. Bagaimana karakter lebah yang harus kita contoh? Satu, tawon niku mboten kekancan kejaba padha tawone. Apa itu mau sampai yang tawon kok kontennya codot maka orang mukmin itu tidak bersahabat kecuali dengan sesama mukmin. Milih konco sing bener, milih konco sing api. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyembang abunten, ini sering kelatur ke dan bunti-bunti kersane jadi karakter. Soalnya konco ini ku nulari. Koncoan wong api ya ketularan, koncoan wong elek ya ketularan. Sampeyan kancaan wong sregep ngaji ya ketularan sregep. Ketularan wong sregep jaranan ya katut sregep. Ketularan wong sregep salat jamaah insyaallah katut sregep salat. Nah, kumpulane karo wong sing sregep. Ya iso-iso katut. Kulite wedhus iki lho. Remeh ya pesing. Ya kotor, pengok, lebus, tapi nek pinter milih konco iso dadi mulya. Nggih. Boleh bedus kok koncoan karo Pak Lurah. Dadi jaket kok. Dinggo Pak Lurah. Niki Pak Lurah dihormati wong, kulit wedhus iki katut dihormati. Pak Lurah digawi wong kulit wedhus katut digawi. Tapi keliru milih konco gawat. Kulit wedhus koncoan maling. Dadi jaketnya maling kok. Ini itu tangan gue. Malingnya tangkap pun saat itu digebu ini kulit putus atau digebu. Belum kulit putus dari loncoan karo Quran dari sampulai Quran mulia katus Quran. Wong rawani nyekel yang orang gue wudu. Dan dia leh panggonanin guru rawani meleler ke. Rampung diwoco ayat Quran ini musafir diambungi kulit putus atau diambungi. Iya betul. Loncoan karo kayu dari terbang keplai bocah-bocah mulia. Nyimpang abunden nomor loro tawon niku mboten dahar kecuali daharan ingkang sae sing didahar nggih namung sari-sarine kembang ten mriki napa nate wonten tawon mangan telek tawon celutak maka orang mukmin itu tidak mengkonsumsi kecuali yang halal dan thayyibah. Yang diminum, yang dimakan, yang dipakai, yang berkaitan dengan zahir batinnya harus betul-betul halal dan thayyibah. Oh, coba kedua. Ya Allah, ya Karim, gak tidak teke aku. Loh, karena makanan ini pengaruh, membentuk karakter, membentuk akhlak. Man akalal halal, sofat fikratuhu wa qalbuh. Sing daharane halal, pikirane bening, atine bersih. Gak utuh awak dadi pinter. Awake meripate pinter, irunge pinter, cangkeme pinter, kupinge pinter, tangane pinter, sikile pinter. Kok amin. Wa man akalal haram, ansut jawarihuhu. Sing panganane haram, mobine haram, pakaiane haram, kecampuran haram awake. Niku gak utuh awake gampang tumindak maksiat. Dadi duraka, dadi nakal, meripate nakal, kupinge nakal, cangkeme nakal, irunge nakal, tangane nakal, sikile nakal. Nambah nomor 4 pinter kalau nakal ku beda, nomor 4 pinter ku betah dijak melek ngaji, betah dijak maca Quran, melek. Nek nomor 4 nakal jak maca Quran ku ngeres. Dijak ngaji iso neroco metu luwe. Dijak maca kitab kiyir-kiyir. Tapi lek ketok bokong gedhe plorok. Senengane nginceni wong adus. Jika Anda ingin mengambil suaranya saja lihat videonya. Like Facebook kami di Hobbytalk. Follow Twitter kami di @Hobbytalk. Subscribe channel kami di Miftahul Muzaki.